Iki lho. Lemari full ACP. Lho. Iki full ACP, Lur. Nah, iya. Gantungan ana sape dhuwur siji. Sap-sapan. Iki sik enek lajine, Lur. Tak bukakno ya. Lah regane piro Mas iki? Iki regane 3.500.000, Lur. Lah wis gratis ongkir? Wes iki gratis ongkir bayare cek Udi. Oh, alah. Iki barangnya seanget. Langsung sampean larisi yo. Lho barangnya. Mburi ku lho. Oke, gratis ongkir.